Gong. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tru. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon muda. Tunjukke sik, tunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Awakmu. Gong, lho kok wangsulan. Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, padha tekan kene ya, Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngompo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Merga saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan ngene wae ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning merga guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat mbun-bunane. Gareng wis ora terdas apa-apa. Ya, Reng, kowe iki ora kok mung ora terdas. Kowe mangan balungane ora terdas ya, Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap. Waduh. Ora tak siapke linmas ki arep dotuman ora. Wis dadi wis tak dadeke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Suraham Sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tandangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelarira wang-wang iki dewa apa? Ah iya. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ah iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ah iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sang catut. Nah. Hartaku apa anu nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya.
mesti langsung udus kowe. Kuwi senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Ya nala gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya gareng tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wajabnya wajabot untukmu. Wonten menapa pukulun? Nala gareng pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candadimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jemepalange kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa nala gareng. Setyaki tinunun, waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben terus ya. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora. Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adik kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, Bu terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar iki jane masalah apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae lah. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, Mang maju. Kula ladeni Bathara Penyalian.
dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarang. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kang. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon buta. Ditunjukke sik, ditunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku, Tra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh, ladara. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut kene. Aduh, ayo. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu.
mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ana ora ngono ndak dewane aja